Pikiran kaya to Mas Demben niku kula nderek wayangan Mas Agung Plentung niku. Heeh. Nyinden to nggih kula bet ning nguri. Heeh. Terus lenggah ngenten iki lali teko omah iki uga tak uculi bendang ngampe gepeng ngono nggonku. Ya Allah. Kata gepeng. Astagfirullahaladzim. Kok digowo nang aku tak geceke sisan. Kula tutuk-tutuk ning meja terus balik dhewe kok. Terus. Mring parasa sama aja pada ditinggalke Ora sampean koiringan tak mat-matke kok wetengmu jebling ngono kok meteng kok piye. Niku Hasta niku lho Mas sing marahi. Sapa? Hasta niku. Hastai sing ndi? Sing nyaran nomor 3 king kulon niku lho Mas. Apa ya doyan karo sampean? Pas mendem. Oh, ya gore jrang anggar wis mendem mesti Indira mesti itu padha siki aku. Lah trimo Dek Titis, Dek Galuh, Dek Yopi kan mboten kanggo. Pamor tetep menang Bu Besti. Ya, Bu Besti. Nah, ya. Rukun 50 niku sahadate kang angka siji Suara wedok iso coba suara lanang iso apa ora? Jajal. Mbok sesuk mawon. Dek sesuk piye to? Aku pengene saiki kok. Kang angka loro salat. Wih. Ya iso ya. Iku guru nglokor tok. Rada pekewet kula Mas. Ganti wedok. Dene kang telu. Ora suaramu kok iso lanang wedok niku enek teknike ngene. Ada kok Mas. Teknike piye ngene? Menawi swara kakung menika kula napa begagak. Heeh. Nek swara putri oleh kempit. Dikempit. Kok nek mletros piye nggonmu? Aman. Aman. Kok elastis dikempit. Ramadan nindake poso. Ya wah kemayune. Lho, lah jarene Mbak Gajah, itu apa ora? Mbak Gajah. Kalau diterke Pak Yeni lho. Apa zakat ping 5 ngibadah haji. Nyapa to, Mas? Rukun Islam sampurna. Ya. Pepeling didadoske, ya, Cak. Tak kuntak. Ya.